Apa? Sing ngombo lho. Lah iso ngono kae piye? Lah padha bangan rusakno kae yo. Lah padha karo mesti gawe dihukum mesti. Lah ngorong-ngorong ning ngono. Mesti piye, Mak? Iku tukang mau dijoi tukange. Are nyemplong sing rusukan. Rusukan ngorong-ngorong. Apa? Urung mantuk. Baikan ora iso. Papa-papu niku. Ya wong sing mlebu apa artine opo? Ya ngene iki. Ora ngerti ya. Pak, jujur ngono, Mbak. Mbak ati wis pas iki. Iya, Mbak ati. Papa iki kok ngono wae dhewe nek triplek. Mbak, ben ora tau. Aku ora padha ngopo. Iya, aku mau tuwa iki. Ora. Ya iki wae. Udah rakor zaman ya. Thank you.
pun kang bin kang kelak kang primatan kang primatan tu saking sanger saking istri saking istri saking sanger sepuh aneh saya luar kang keluar dengan tidak toh pas parane jumat sore jadinya saya pun dari sakit toh apa apa pun kang mesin pun dari ini juga saya tidak jam pun mesti ada banyak toh mesin apa pun mesin perlu diramut Mbah anu Sugino wae. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Sayyidil al awwalina wal akhirina wa salim radhiyallahu ta'ala barakata al anquli sekapa terus wilayah di mana. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Andai yo afine ngamang wa juga bi majida ya rabbana lakal kamtu ala majab baki di dalalika wa jazakallahu karimi di sultani. Allahumma aghli rahmatan wal maghfiratan jamil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat erba lahu mudarajat wa daumil mulka sanat wa kabeneng nusaat wa tekenan janata manabai wa sisi wa sidati wal mahat maladina angam lahu alaihi minan nabiyin
na waswada wasodikina wasodikina ulaika robiko dalika fatu minallahi wakafa bilahi wakila ya ayuan nafsul menatuhi laru pikirati atamatia patuh kudipiati watuh kudipicenati innalloham lakata soluna ala nabi ya ayualadina manu soluna lewa salimu taslima Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dunya wa fiatam fil jasadina wa jasadam fil ilmina wa barakatam fi dikana tabatak selamatina wa mangfirata fidal matina wa ma'awin alayna fi sakarti mautina wa najata minan nari wa ngabangi dal kisab Allahumma firli wali wali daya rahmuma kama rabbiyani shohiro Rabbana atina fi dunya kasanah wa fil akhirati kasanah wa qina adzaban nar ya Allah wa qina adzaban nar ya Allah Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin.